donya prasangka winduyan amung lir gumambang maletik pancala kuku sing sewa ulun namung lamat sedasa wateknya ilang Kocap kacarita nalika semana ingkang mapan ana jroning luwengan. Mila sinebut Sang Gandamana luweng merga cememplung jroning luwengan kapiloro dening para buta pringgondani. Kawimbuhan disiksa dening patih negara Pringgondani lan kasiksa dening para sapa Kulawa ingkang dipepandhigani Raden Haryasuman. Jroning luwengan kateblekan wujuding sela utawa watu ingkang ageng ingkang watara Sang Gandamana anjalari datan bisa mobah datan bisa musik. Kocap kacarita nalika semana becik ketitik ala ketara sapa ingkang becik wahyune bakal apik sapa sing ala bakale ketara wong salah bakal seleh wong temen bakal tinemu parandene najan to dipun budidaya mulih pejahe Sang Gandamana dening pakatri wong kang candula laledeg bebudene parandene Gusti kang akal jagat tasih paring pepayung wujuding karahayon pratane ingkang sekawit haniti priksa saking katebian pandhita ing arga tumelung Sang Begawan Landak Seta ya Sang Guna Bantala. Oh Gandamana nyura wong klura analungi wancine wos gagate enjang ayo ruang miwiti netepi rarukun limo mriyana kang sinandhang ing donya tumekeng akir wiladalah nyata wong plasa jenar sing jeneng Haryasuman ki wong licik wong ukil aja dianggep aku iki najan to mung pandhita saka warga tumelung ning aku ya namatke swasana kang dumadi. Oh Gandamana panjenengan iki pandhita ing arga tumelung Begawan Landak Seta utawa Guna Bantala tegese aku ndarbene kluwan bisa ngesong ana ing bumi tanpa beda kaya landak ndak surung saka bumi supaya kowe waloya teman jati temah nirmala supaya kowe slamet saka bebaya muga-muga kowe bisa urip Gandamana. Sedakep sluku tunggal nutupi baban wasa pandhita ing arga tumelung Sang Begawan Guna Bantala ya Sang Begawan Landak Seta ing pangangkarsa angesong jroning bumi mitulungi wujuding pawongan ingkang datan padarbe dosa nanging kapiloro dening Haryasuman lan Sata Kulawa jroning cipta ing pangangkal lumebu mapan ing bumi sakala Sang Gandamana kasurung minggah mijil saking luwengan sela ingkang agung sami pecah tanpa beda kaya sinaput dening guntur
Gandamana Gondang Ganjing Gandamana Alugon lakuning lekas rukit tolong niting kidung kadung kadreng momong memangun manah rahayu Gandamana rahayune kowe ora mati kowe mung kantaka sawetara merga katindhian dening watu kang gedhe-gedhe yo tak wenehi bayu lan kekuatan tak suruh nganggo tenaga jero saka raganing sun kulya kaya Jatiuni ya Gandamana waduh padha ora antena betik besok mendemo baris kang prayitna matur sembah nuwun Sang Wiku ewadene paduka mitulungi dhateng kula pun Gandamana dudu sanak dudu kadang ning yen kowe mati pun bapa melu kelangan tepungna pun bapa iki pandhita ing Arga Tumelung Begawan Landak Seta utawa Guna Bantala ana ingkang mastani penjaring sun iki Begawan Yoga Mandira matur sembah nuwun Sang Wiku paduka mitulungi dhateng kula nyata luhur bebuten paduka yo penjaning sun iki ora lila kalamun to kita wong becik nanging disia-sia kowe ngerti perkarane ngertos ana urang sawaliking watu sapa sing gawe lakon wonten dom sumur ping banyu ing menawa saking pakatinipun bocah saka Prasenar pun Harya Suman ingkang mitenah dhateng kula ngedu kumba kula kalian para buta-buta pringgondane bagus Gandamana sabubare iki mung ana loro ana siji antarane loro sing kudu kok pilih kowe milih marem rasamu apa kowe milih wujuding kalungguhan mapan ana negara Ngastina yen kowe milih marem rasamu kowe bakal kelangan palungguhan ning yen kowe milih palungguhan tetira ora bakal ayem uripmu pun bapa nyuwun pamit muga-muga kowe lebda ing karya bisa mrantas karya dina iki salah apa aku iki dosa apa kok nganti wekasan Harya Suman tega mantala ndakwa marang aku tega mentala semune kaya bakal nyingkrihke marang Gandamana saka negara Ngastina genah kowe milik marang klungguhan pepatih utawa Warangkanata Suman kula nganti nawala tak aturke Prabu Kala Trembaka. Wekasan aku wis dikeroyok dening buta-buta Pringgondani.
Aku dicemplungke ana ing luwengan wekasan ndak tamatke saka jero luwengan aja dianggep aku iki budhek sing dadi pangurunganku. Aja dianggep aku bawur paningalku. Genah kowe sing mapan ana mburine buta-buta pringgondani. Yo. Tujune Gusti ora ngeparingke aku mati, aku ditulungi karo Bapa Begawan Landhak Seta. Dawuh siji antarane loro. Milih kalungguhan apa? Aku milih marang-mareming rasa. Yen mareming rasa utang bondo nyaur bondo. Utang wiran nyaur wiran. Tegese aku kudu miloro marang kowe. Yen aku milih wujuding kelungguhan aku mung kudu meneng wae nyumurupi kahanan sing kaya mangkene. Yo, Suman. Aku percaya wong kaya kowe mesti bakal ngrusak katentreman negara Ngastina. Kaya dene jati ingkang ketrusupan luyung kelebon wong plasa jenar kowe wong licik. Tinimbangane aku nglungguhi kelungguhan dadi patih. Lumbaya kowe tak babat kulumu kowe Suman. Pandhawa tata kapiritaya Indriyaksa Sura Maru Bawana Bana Margana Harimau wonten dawuh Kanjeng Rama genah Gandamana mati sampun Rama ning pitungkas saking Raden Haryasuman paduka kebak ing pengati-ati sebab boten dangu malih Ratu Ngastina mesti bakal miwiti perang gedhe menika ingkang dipun wastani perang pamuksa. Oh, sinuwun Pandhu. Tak sembah-sembah jebule malah ora karu-karuan. Weh aku buta dianggep aku wong angkara murka. Aja gampang awake dhewe netepi marang wujuding kahanan sing ana. Sing baku dina iki ayo pringgondani ditata barisane. Yen wis samapta ing gati sawika diri mbuh sesuk mbuh somben Ngastina kudu tak gawe geger ngetaken dawuh Rama nata blaring prajurit nata rasa piye Rama So Prabu Pandhu kowe tak sebut kakang jebule kowe ngawur kowe utusan Patih Gandamana rasakno patihmu mudhar. Ora saiki, liya dina negaramu tak gempur Prabu Pandhu. Dudu kala Trembaka yen ora gawe banjir getih Ngastina. Wah!
ana sambunging kandha. Kewasan tunggal kandhane siji critane nanging kaya bareng mangkate. Ratu Agung Negara Ngastina Sang Prabu Pandhu Dewayana ingkang mapane Wasakan Agung Negara Ngastina rikala semana angandhe ingkang ngraka satring gajahya nenggih Sang Dastarastra miwaken garwa Sang Dewi Anggendari wauta dereng sasedhang anggenipun ngantu-antu kapan baya baline Sang Gandamana kapurnyata kedadak kesarupraptane Raden Harya Sumana karya kagiat jane nggale Sang Prabu Pandhu Dewayana. Koko Prabu Pandhu Tulu Harya Sumana kula ingkang sowan makasih boy ngarsa paduka Koko Prabu Pandhu Dewayana miwah Kakang Adipati Dasarastra ing Kakang Mbok Gendari. Harya Suman wonten timbale kang dawuh sinuwun. Dumrajak pratamu tanpa larapan ana parigawe apa Harya Suman. Nyuwun pangapunten ngaturaken ketiwasan Duh Kakang Prabu Pandhu. Bilih dinten samangke paduka utusan dumateng Kakang Patih Gandamana mapan wonten negari Pringgondani. Jebul kapurnyata pakatinipun Prabu Kala Trembaka menika geseh saking pengangan-angan paduka. Tegesipun boten kenging dipun rangkul kinarya dadi memitran negari Ngastina. Dinten samangke kula namung badhe atur uninga. Kakang Gandamana pejah dipun kroyok dening buta-buta Pringgondani. Lan Prabu Kala Trembaka nantang perang dumateng paduka sinuwun Prabu Pandhu Dewayana. Welah bela dalan Harya Suman penyorat sangka winduyan namung lir gumampang gampang mletet mansara Gandamana Pandhu eneng apa Pandhu Kakang Mas Dastarastra nyuwun pangapunten jebul Kala Trembaka ingkang kula anggep ratu ingkang bekti kalian Pandhu Dewayana dinten samangke malih pandhingalipun kepengin maguguk makna waton bundan tanpa ratu bali marang panjenengan ingsun. Gandamana ingkang sekawit kula utus ngaturaken nawara sesambungan kekancingan memitran malah dipun piloro dipun pejahi dening buta-buta Pringgondani. Wela dalah jagat dewa Bathara letek ratu negara Pringgondani Pandhu. Dari wonten timbane kang dawuh sinuwun. Sing matur iki mung sapa sing menehi pekabaran? Rai Paduka pun Harya Suman. Lah. Suman wonten dawuh Koko Prabu. Kowe kok banjur weruh Gandamana dikroyok buta kula nyipati. Lah kok kowe ngluyur teka Pringgondani. Iki nalika semanten kula menika nalika leledang kalian para putra-putra Paduka Sata Kurawa. Emanipun lajeng para buta-buta Pringgondani kula gebak mawi Bandayuda kula tangkep jaja kanteran bau merga kula bela patinipun Gandamana. Wekasan
Buta-buta Pringgondani sami mundur kabar ingkang kula tampi. Kabar ingkang kula tampa, Kaka Prabu. Prabu Kala Trembaka nyusun kekuatan boten dangu malih badhe gawe untran-untran geger wonten ing negari Ngastina. Weladala jagat Dewa Bathara. Arya Suman, najan to kowe ora ndak perintah nanging kowe nyipati swasana sing kaya mangkono. Dadi buta-buta Pringgondani kok undurke kula unduraken sami mundur sedaya. Buta gedhe-gedhene roh kula mundur kabeh. Wah siunge rangah-rangah kok jebul jireh getih wedi mati. Kula kalian para pulunan Paduka Dursasana, anak Mas Kurupati lan sapanunggalanipun putraning Sun Pandhawa mboten ketingal. Nek semanten mboten nderek Pandhawa tasih wonten ing kasatranipun piyambak-piyambak. Malah kepanyata buta-buta Pringgondani sami sesumbar sareng kula sumbari mlajeng undur wonten Pringgondani nyusun kekuatan badhe wangsul tumuju wonten ing negari Ngastina badhe merjaya dhateng Paduka ngonjak marang kawibawaning Sun genah menika sinuwun. Yo gandheh Gandamana mati. Yen ngono kelungguhan pepatih mapan ana negara Ngastina iki suwung. Samangsa Kala Trembaka prapta ana kene, aja nganti Ngastina kelangan kawibawan merga ora duweni pepatih. Kowe tak dadekke patih ana negara Ngastina ya Suman sineksen jagat saisine. Nyuwun pangapunten ning kula mboten nyuwun. Kula dadekke patih manja-manja kemawon. Ning kula menika anggen kula ngawat-awati Kakang Mas Gandamana menika semunipun kula menika mboten tega yektosipun. Kakang Mas Gandamana iki mlaku ijen aja nganti dipun kroyok kalian buta. Jebul. Mboten ngono mboten ngira dipun glandang kalian para buta dipun poteng-poteng ngantos semanten sandanganipun sami betat. Wekasan Kakang Mas Gandamana dipun pejahi dening para buta-buta Pringgondani. Kula lan Kurawa majeng wonten Rananggana. Buta sami mundur. Iya, kowe dadi patih, ya Suman. Kelungguhan pepatih ana ing negara Pringgondani utawa negara Ngastina iki tak pasrahke marang kowe. Samangsa wong Pringgondani kapara nyata bakal njajah ana negara Ngastina. Kowe sing dadi pepatih kudu nata gelaring prajurit ngestaken dawuh praptane Gandamana. Lho. Eneng apa Gendari? Eneng apa? Menika jebolipun. Gandamana tasih gesang. Anjir sinuwun kowe. Apa iki? Apa kang dumadi? Wah, wah. Wah, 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 wah. Wah, wah. Wah, kakang gon. Kowe wong licik, kowe lambemu elek, cangkemmu bosok, dudu karepe dhewe. Kowe nglungguhi kelungguhan patih, kowe milik kelungguhan aku. Kapurnyato aku kok templunge, kowe rewa-rewa. Watara kowe mbantu wong Pringgondani, jebul kowe golek patih di Gandamana. Bajingan kowe Suman. Bajinganmu Kakang Gandamana. Oi, mangko dhisik, sepurane sing gedhe. Oh, eneng pangapura kanggo kowe. Tapi dhewe licik. Woi. Wow! Gandamana. Why?
Gandamana. Nuwun. Aku njaluk pangapura Gandamana. Kudu karepe dhewe. Kita tutuki kotake iki. Wah! Ocap kathah tunarika semana. Kadar kajotos kabanting awit saka kamurkane Sang Gandamana. Harya Suman merga saka liciking tetembungane lamis latine dipun suwek-suwek. Disuwek-suwek dening Sang Gandamana. Satemah nyeweweh pasuryane. Wah, wah. Wah, wah. Wah. Gandamana bajingan. Bajingan, raimu bajingan. Wah, wah, wah. Bajingan. Kakang Mas. Wah. Wah, wow. Wah, ya. Wah. Aduh, mati aku. Nah. Aduh, sapa ki melu-melu ki. Wah, wah. Paman, lambi sampeyan suwek paman. Inggih. Gendeng. Kula nyuwun pengayoman nggih anak Mas Kurupati. Sing baku kula patih, sing baku kula patih. Paman. Wah. Gandamana. Awiknan astumana Gandamana panjenengan sun ngerti kalamunta sira murka kelawan Harya Suman ning Bruhanana Gandamana Harya Suman kuwi dina iki wis penjalin sun winisuda kinarya jejering pepatih. Merga saka rupeking swasana bedaning pekabaran sing tak tampa kowe dikabarke mati dikroyok dening para buta-buta pringgondani. Sinuwun. Nyuwun pangapunten sinuwun. Yektosipun ingkang lecek menika pun Harya Suman kuntul dinunekke dandang-dandan dinunekke kuntul medu kumba pringgondani lan Ngastina. Gandamana aja nyawang dosa lan lupute Harya Suman sing baku Harya Suman wis penjane sun percaya kinarya jejering pepatih. Mula dina iki trimakno kowe wis ora dadi patih ana negara Ngastina. Ya mung wae ora kok jeneng kowe kuwi ora luput tanpa dosa. Suman kae pancen luput ning ora kudu kaya mangkono. Pakartimu kuwi wis bener nanging isih kurang bener. Merga negara Ngastina iki ana tatanane. Kowe bisa ngadili Harya Suman tanpa njaluk pailah penjaning sun. Mongko aku ki junjunganmu, ratu Gustimu. Dina iki uga merga sapa penjaning sun iki minangka jejeng ratu kudu bisa njejekake adilan bebener. Kowe ora tak pidana pati. Nanging dina iki kowe kudu lunga saka negara Ngastina Gandamana. Oh, sinuwun. Sinuwun. Kula dipun tundung saking Astina mboten dados menapa kula badhe wangsul wonten Pancala Radya.
neng bekti kula dhateng Paduka mboten luntur. Ingkang atos-atos kaliyan pawongan ingkang nampi Harya Suman. Menika lancip, menika tumbak cucukan wis lunga tinimbang mengko beda pemanggi ingsun sira tak pidana pati adoh nyuwun pamit sinuwun. Ingkang atos-atos dhateng Harya Suman. Ingkang ati-ati karo Harya Suman sinuwun. Mugi Paduka lebda ing karya. Kula nyuwun pamit pangsul wonten Pancala Radya. Oh, dewa. Mareka den prayitna temuri resi ku ambale titiyani Gandayana ing Yama Widura wonten dawuh Kaka Prabu lakon iki pancen Harya Suman kuwi luput ning merga saka kaduk piyangku isi Gandamana menehi pengadilan dewa kasan sing tak luputke dudu Harya Suman nanging ya kuwi Gandamana. Sing salah dadi bener, sing bener dadi salah. Mula dina iki pepatih negara Ngastina dudu Gandamana, Gandamana tak sotake tak tundung lunga saka negara Ngastina. Ndara. Kepareng matur ngarsa Paduka menika ratu wenang Hanata, Hamriksa lan Hamisesa. Nata negara mangreh kawula adil lan bener menika mapanipun wonten hukum Paduka Ndara Pandhu Dewayana. Kula nyipati piyambak ngajata Gandamana menika mboten lepat merga kapilara kaliyan Harya Suman. Ning merga Gandamana lancang wantun merjaya utawa midana dhateng Harya Suman tanpa palilah Paduka padha kaliyan bangkang kaliyan Paduka. Monggo mboten dados menapa. Ning Paduka kedah kebak ing pengatos-atos nggih Ndara. Kudu kebak ing pengati-ati. Ratu kuwi aja gampang kapilut lamise tetembungane manungsa ingkang kinten-kinten mboten gampil dipun percaya. Najan to Harya Suman menika dados patih ning kula nyuwun tulung. Wiwit denen samangke aja nganti pegat ing kaprayitnan. Sapecak mboko sapecak tindak tanduk Paduka lagak lagu-lagon lagian Paduka lan perintah Paduka kudu kebak ing pengati-ati supaya kabeh manggih kayuanan, kabeh manggih keslametan. Slamet negara Ngastina, slamet ratune, slamet kawulane, slamet sing nanggap, slamet sing ditanggap, slamet sing padha nonton tanggapane Ndara.